Gorengan tahu susur karo masak tahu campur terong santen kuah kuning. Halo dulur, kepanggih malih kalih kula wong desa. Seperti biasa kegiatan nyong dina kiye diawali dengan ngejuk wedang. Ngejuk wedange rampung langsung tak lanjutake karo gawe bumbune nggih masake engko. Ning nggon kene nyong ora neko-neko gur nganggo bawang, brambang, kunir, jahe, kemiri diulek ndang nganti lembut karo tak rajangake irisan lombok ijo sing gedhe kae. Tak lanjutake karo numis bumbune tak salai aromatik salam tok ditumis ndang nganti mateng. Basa wis mateng irisan lomboke dicukurake sekalian. Uyah gula micine dicukurake sekalian karo tahune barang diongseng-ongseng ndang nganti bumbune nyresep menggon tahune dingin. Basa wis nyresep terus ditambahi karo banyu sak cukupe wae. Teronge keke saurunge mau tak goreng dingin diaduk-aduk ndang nganti rata ditunggoni ndang nganti umep. Nek tahu susure keke mau wis digorengake karo mae. Basa jangane wis umep ditambahi karo santen diinteni ndang nganti umep maning. Sekirane wis umep maning dicek rasa nek wis mantep terus dientas. Nah ki wis matengan kabeh dulur. Rika-rika pada masak apa dina kiye? Ya wis ya nyong tak pamit tak bareng.